Para adilenggah ingkang satuhu kebak ing berkah. Inggih awit kawawas cekap swasana sumene pramila ngaturi kalodhangan dumateng kulawarga calon besan badhe pamit saha atur wangsulan saking pamangku gati. Liripun paraga piniji Bapak Nur Safik Sarjana Agama. Keparang jumeneng jinajaran calon besan Bapak Haji Zarohim sekalian aben ajeng kalian Bapak Haji Suryono ingkang jinajaran Rama ibunipun calon pengantin putri Bapak Haji Suryono sekalian. Kawistara sampun sawega ing gati sumangga Bapak Haji Zarohim anggenipun badhe pamit lumantar Bapak Agus Prawiro Sarjana Teknik sumangga nun kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sih tentrem rahayu nugroho wilasaning Gusti ingkang Maha Asih Maha Agung senantiasa langgeng tumenda tumandu kajiwa kasalira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula waraden sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu nuwun dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang miwantu ing suka basuki, para pepunden, para sepuh, para bini sepuh ingkang pantes pinundi saha kinabekten ngaturaken sewu agunging pangaksama. Dene kula panirkadah angridu panjenengan sedaya ingkang tasih wawan pangandikan saperlu nyelo atur ing ngarsanipun Bapak Haji Surono sekalian sumambah para tamu sedaya. Syukur alhamdulillah tata cara pasrah paningset saha uga rampen sampun kalambahan kanthi wilujeng kalis ing rubida nir ing sambikala. Awit saking rahmatipun Gusti Allah ingkang Maha Asih punawa dene pangestu nunipun panjenengan sedaya kula ingkang piniji talanging atur Bapak Haji Zarohim sekalian reneng adicara pasrah sarana miwah minangka janggeping adicara palakrama saya mudayanipun sampun paripurna boten kirang satunggal punapa mugia keparengna kula sepangiring nyuwun pamit saha nyuwun tambahing puji pangestu mugi-mugi lampah kula dalah sak rombongan tansah manggih rahayu kalis saking pringga bayaning marga. Minangka pepuntaning atur wonten tutur ingkang kelantur miwah kiranging subaseta ingkang boten hanuju prana. Kula nyuwun lumunturing samudraning pangaksama. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kawistara sampun sawega ing gati, sumangga Bapak Haji Surono anggenipun badhe atur wangsulan saking kulawarga calon pengantin putri lumantar Bapak Mukhlis Sarjana Manajemen. Sumangga nun kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun kanthi linambaran trapsila ing budi mewah ngaturaken sewu agunging pangaksama. Inggih awet meradapa keparangipun Bapak Haji Surono sekalian garwa kula piniji minangka talanging basa saperlu atur wangsulan pamundhut palilah pamitipun kadang kula sesulih saking bakal kadang besan sutresna. Dumateng Bapak Haji Zarohim ingkang wekdal menika hangemban jejebahan luhur minangka duta saking badhe kadang besan sutresna ingkang pantes hanampi saguhing pakurmatan. Kanthi suka bingahing manah Bapak Haji Surono sekalian hanampi karawuhan panjenengan sapangiring ingkang sampun kapareng angestreni lampahing tata cara pasrah sarana miwah upakarti minangka jengkaripung tata cara palakrami. Langkung punika kula ngaturaken sewu agunging panuwun ingkang tanpa pepindahan. Dene panjenengan kepareng mundhut pamit kula boten kadugi amambangi. Namung saged dherekaken sugeng kundur saha ngaturaken puji pandonga kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Welas. Mugi-mugi jengkareng panjenengan sedaya saking ngriki dumugi dalem soang-soang tansah pinanggih rahayu wilujeng saben ing sambikala. Minangka pungkasaning atur wonten kuciwaning bojo krami anggen kula hangancarani manggahing rawuh panjenengan sarombongan mugi kaparga kaperenga hanglubiraken gunging samudra pangaksama. Makaten ugi kula minangka talanging atur wonten atur ingkang singlar ingreh tata krami kupat duduhe santen saking sedaya lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purna denira tata cara pamitan saha wangsulan
Kalajengaken Ibu Hajah Tiwi Susanti ngaturaken angsul-angsul tinampi Ibu calon besan nun inggih Ibu Hajah Heni Sekarsari. Salajengipun Bapak Haji Surono sekalian nderekaken calon besan Bapak Haji Zarohim sekalian ngantos dumugi kori ngajeng sinambung jawat asta kalian sedaya para tamu lajeng bibaran. Handungkat titi purnaning sedya karana urut reroncening tata cara sampun kalaksanan kanthi prayogi kula minangka pambiwara ugi hanglenggana saking kiranging seserepan hanjalari kudunging pananggih miwah kirang pono dumateng wewarah wewangsaning para winasis ing reh basa tuwin sastra ingkang menika mugi para rawuh sedaya nglubirna pangaksama lir bedah bendunge Jalanidi pangaksami. Saengga para tamu sedaya ingkang minulya kawistara calon besan sekalian kakanthi rama ibunipun calon panganten putri tumuju wiwara ngajeng pratandha yekti purnaning gati. Mekaten laksitaning tata cara pawiwahan paningsetan lamaran ingkang sampun kalaksanan dening para keluarga sejantining nala Bapak Haji Surono sekalian mugi senantiasa rahayu rahayu ingkang sarwi tinemu widodo nir ing sambekala jangkeping tata cara monggo pinungkasan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondo. Waalaikumsalam.